nembang karena tadi kan ada Silvi ya. Ada Silvi. Mau nek Silvi, nduk Silvi iki suarane enak. Kowe aja nganti kalah. Oke. Lah kowe suara lanang standar lah biasa. Oke. Nah, Dek Silvi kan bocah ayu, suarane apik, jogete luwih. Lah, engko sapa sing iso swara kaya ngene iki? Iya. Langsung tak kei hadiah. Oke. Ya coba. Bila kamu wedok di sisiku hati rasa syahdu cocok satu hari tak bertemu hati rasa